Ngerenov bekas kebun mini belakang rumah menjadi laundry room dan tempat nyantai. Hai ayang besti online, gimana kabar kalian hari ini? Semoga senantiasa diberikan kesehatan ya, amin. Ini ceritanya kelanjutan dari proyek aku yang kemarin-kemarin itu loh, Bes. Bekas kebun mini belakang rumahku ini mau tak sulap menjadi laundry room, dan ini mau tak pasangin esbesnya dulu. Tapi ini yang tak pasangin esbes ini cuma sebagian saja, nggak tak pasangin esbes semua. Loh, lagi nih Mbak Eli, kok gak dipasangin esbes KB? Apa gak ono duite? Kok arti sih nek gak ono duite? Selain dikarenakan gak ono duite iki, Bes, iki ceritane yo aku mau bikin nuansa taman terbuka. Jadi iki yo atape iki gak tak atapi kuwabe, Bes. Jadi supaya masih bisa terkena sinar matahari, dan kalau hujan masih bisa hujan-hujanan di dalam rumah, Besti. Bosok rene iki monggo cara yo ben supaya ana taman-tamane sing masih kena sinar matahari, nek udan yo kena udan ngono lho, Bes. Kali ini yo wis lihatan iki dhewe, iki Mbak Eli yo pakai tukang, Bes. Soalnya iki gak semua bojone Mbak Eli iki bisa sendiri yo, Bes. Cuman emang kadang-kadang itu kangen nek kapan ke video iki malu, Bes. Dadi sing tak video iki yo ayang bebku dhewe terus. Dikarenakan masang esbesnya cuma sedikit, iki yo jadine yo sedina wis bar yo, Bes. Sebenarnya iki sebagian yang tak lewatin di video ini iki sebenarnya juga dipasangi esbes, Bes. Gara-gara nih esbes iki kurang karena duit iki nyupet, ya wes iki dicicil separuh saja. Insya Allah nanti kalau ada rezeki lebih, nanti kita pasangin lagi esbes yang sebagiannya tadi. Ya Allah, Bes, kalian kan yo lihat gimana perjuangan Mbak Eli karo bojone Mbak Eli iki selama membangun rumah iki yo, Besti. Semua iki gak butuh waktu instan, gak butuh waktu secepat kilat kayak sulapan yo, Bes. Pokoknya butuh kesabaran lebih dan butuh tenaga lebih. Terus koyo ngene iki apa sih sing bakal tak banggakno, apa sih sing bakal tak agul-agulno. Untuk mewujudkan semua iki aku kadang kerengkik-kerengkik, Ca. Kadang yo sampai empet-empetan, Ca. Lah mosok iya, aku lho lagi duwe koyo ngene wae. Aku lho lagi iso koyo ngene wae. Mosok iya aku berani-berani ngenyek wong. Sedangkan untuk mewujudkan semua iki wae aku butuh kata sabar. Sesuk nek ono rezekine templekno meneh. Tapi tenan, Ca, aku iki gak pernah ngenyek wong, Ca. Wong uripku wae lho isih sesoro iki. Uripku wae lho durung kepenak. Mosok iya aku sampe ngenyek-ngenyek wong babakan koyo ngono kuwi, Ca. Uripku wae isih sesoro iki, mosok iya ngenyek wong. Mungkin ae nek kapan aku wis sugih blegedur iku mungkin ae nak menawa kadang kalau ngenyek wong iku, Ca. Ya Allah Gusti, maafin hambamu iki ya Allah. Aku janji nek misalnya aku sugih aku juga ngarep bakal ngenyek wong kok ya Allah. Maka dari itu ya Allah, perkayakanlah aku ya Allah. Aku janji aku gak bakal ngenyek wong ya Allah. Amin. Ya wes iki lanjut ke proyek aku. Setelah di SBS iki dirabat dulu biar bisa dibuat rebahan sementara. Karena rencana tempat ini nantinya bakal tak keramik ya, Bes. Tapi kembali lagi ke dananya, karena nggak ada dananya ya wes sementara kayak gini dulu, Besti.